Woi, Raka. Ono opo sih? Rak, kowe janjane njupuk jurusan mekatronika ning SMK. Kuwi sinau apa wae sih? Kok jenenge keren banget, kayak teknologi ning film-film. Ya memang keren, Bim. Mekatronika kuwi gabungan saka berang-berang bidang ilmu. Jenenge wae dijipuk teko tembung mekanik lan elektronika. Oh walah, jadi mau sinau bongkar pasang mesin karo nyambung kabel listrik wae. Iya. Ya orang kuwi Bim, sing marai dadi canggih awake dhewe sinau carane gawe mesin sing bisa mikir lan obat dhewe. Jadi beneran gawe robot ngono kuwi sing bisa mlaku lan bantu gaweane manungsa. Iya. Bener, robot kuwi salah siji contone. Nanging ora mung robot. Contone ning mesin cuci otomatis sing bisa deteksi banyu wis kebak apa durung. Kuwi jenenge sensor. Lah terus bedane karo teknik mesin ya apa? Kan padha-padha garap mesin. Yang teknik mesin kuwi fokus ning rogo mesine. Nek mekatronika awake dhewe ngatur lan gawe coding. Oh, jadi kalau sensor lawang otomatis ning mall kae. Sing awake dhewe durung tekan, lawange wis buka dhewe. Nah, kuwi bener cara kerjane nganggo sensor inframerah. Waduh, jadi kudu pinter matematika, kabel karo komputer barang. Iya. Sing penting telaten di sinau mekatronika kuwi asik. Mergo awake dhewe langsung ro hasile. Mantep tenan. Sapa ngerti sesuk kowe bisa gawe alat sing iso nggantekke aku kerjake tugas. Cuh, yen kuwi jenenge dudu mekatronika, Bib. Jenenge meka ngawur. Terima kasih.